Semono wae. Yen mestine aku minangka wong sing luwih ngajeni marang panjenengan. Nanging mergo panjenengan murang tata kula aku uga ora ana butuhe basa karo aku ora kok basane ora kok. Ning sing baku kuwi wis gawe atiku gelo. Kowe wis dadi pepalang anggonku bakal munggah garwa Kanjeng Ratu Rangkung Sari. Rasahku kean pangucap. Saiki ana paman kene. Sapa mengko kang bakal unggul iki? Satnapa? Ana lumayan bumi keping langit. Rawe-rawe rantas, malang-malang pung. Kowe bakal rampungi. Saestunipun balik-balik wiwit sepisanan kula sowan wonten ngastenipun Kanjeng Ratu Rangkung Sari wonten ing manah kula ugi rumaos eman ing mbok bilih ing sakmangke
Kanjeng Ratu menika dados garwanipun Paman Sultan Maju. Lan wonten ing manah kula saestunipun ugi sampun tuwuh rasa tresna dhateng panjenengan kan. Semoten sekawit sak sampunipun kula ate masakmu manah kula bisa luwih menawi mekaten kula kepengin ngesokaken raos tresna kula dhateng panjenengan. Monggo Den Mas.